Ora tau nglayat jenengan berarti. Oh, bingung to, lap-lapan anduk. Contoh iki lho. Kok aja dadi wong nakal. Lho iya no. Ya kekudangane iki aja nganti uwal saka gegayuane wong tuwa. Ya. Nggih to, Mas? Bener. Mas Kangko digudang karo Urung mesti lek wong nakal ki ora nyenengi wong lho. Acara bengi iki sukses ki ya gara-gara wong mendem-mendem ya iso lho. Lho iya lho. kowe kok ngerti? Lho ngerti no. Kowe ora apa ngerti sing masang terpal ki wong mendem-mendem ora kowe. Iso sukses kaya ngene iki. Iki lak nyenengi wong, iki ya pahala lho, Bos. Iya. Iki sak grup apa malah mungsuhi aku. Rari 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 rari. Suara mati. Alhamdulillah. Suwe ora jamu. Tegese suwe ora ketemu karo Mas Jok Klitik, Jok Kluthuk. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La kala wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun, Nggih. Mas. Awit saking dawuhipun para warga wonten ing dusun Padoyong sehingga kula panjenengan saged silaturahmi wonten dalu menika Mas Jok Klitik. Amin amin. Mugi-mugi dalu niki silaturahmi kula panjenengan sowan ngabiyantara dalem. Nggih. Piyayi agung wonten ing Padoyong. Nggih. Binangun insyaallah ngentekke ragat golek nikmat slamet donya akhirat. Leres. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Niki Mas, mula dalu niki alhamdulillah cinatet niat kajatipun dusun Dusun Mas. dusun nggih. Ki sak dusun ora sak desa lho. Masyaallah Nggih. nggih. Kula- Dusun saka kaya ngeten lho Mas Kluthuk. Iya, iya. Perlu diacungi jempol bahwasanya mudah-mudahan bisa menjadi tolak ukur untuk seluruh dusun-dusun sekecamatan Binangun. Binangun. Tepuk tangan untuk Masyarakat dusun Padoyong. Padoyong. Weh elok tenan lho. Cobi penjan persani Bah, jajal. kula niku jan gumun setahun jembleng serendeng. Sing tak ngumuni apa, sing tak ngumuni apa? Dalange Mas Kangko, Nggih. sik enten kula kalih kritik. Nggih. Biasane iki lek wong duwe gawe iki mantu, Leres sunatan, sunatan, syukuran, Nggih, nggih, hari nggih. jadi, Leres. bersih desa, bersih dusun. Nggih. Ini nyeluk dalang Mas Kangko, dalang larang sampean karo aku. Nggih. Dalam rangka peresmian bakso cilok iki, moga-moga Bakso jilat matane. Kowe ora gelem jeblas cantangmu. Kayak iki pancen yo pas ngedeki ning nggon cedhake bakul bakso. orang resmine bakso cilok itu. Wah, ngawur wae jan. Pembukaan. Ya Ngeten kayak iki. ini tulisane kuar-kuar wae. Iya ning pas papan panggonane teng ngareping mriki. Oh, alah tak kira lek wayangan. Ngeten iki sampean ditimbali adadoh. Nggih. Bisa bersinergi dengan Mas Kangko lah yo ngisi-ngisini Mbah Lurah Rogan to ngene iki. Tak kira lek wayangan iki dalam rangka peresmian bakso cilok iki mosok ya wayang. Bocah kok mula to wong ki takon, duwe kentongan ki dititir, duwe tutuk kuwi dingge pangucap, ora ngono kuwi. Apik ta niki aku yo delok masyarakat kene seneng ramu bagus. Ngopo? Seneng kene apik kene. Seneng lho, Seneng gumalang ibu-ibu. nyawiji. Kene iki lek Binangun niku lek tenggene minded wayangan tenan. Guyon. Laras. Napa meneh dalange jenengan niku penonton tumplek-blek. Nggih, nggih. Penonton hebat. Iki elek penonton sing ning dhuwur niku lho. Tak delok ning kene malah kaya numpak kapal budal ning gone Iran iki. Lah kae nggawa anak lanang cilik ke nek nguyuh kon dhuwur lak dikira udan sanggon to kae. Lah kena nggih tayamum. Oh iki kok nyawang kok ngendi-ngendi. Tayamu nggih wedi yo. Mbok yo ngene iki nyawang sing nimbali sinten? Yo Pak Kasun lho. Ngerti ora jenenge kasune sapa? Lah Pak Rohan. Lah kuwi lurah. Lah iya lurah Pak Rohan. Pak Kasune sinten? Pak Kasun. Lho. Iki lho, wong ki nek ora duwe pengalaman ngeten iki. Lek dusun ki ke bawah Pak Kasun, Lah, nek nggih. desa ki ke bawah Pak Kades utawa Pak Lurah. Nggih, kula Wong niku ki ngertos. Gandeng iki sak dusun, Nggih. iki sing ngempalane ya Pak Kasun. Ngoten lho Pak Kangko. Mula nek dusun ki kepalane Kasun, mula sing ning ngarep Pak Kasun. Heeh. Nek desa kepalane desa ya Bapak Kepala Desa. Kepala desa. Nek kabupaten ya Bapak Bupati sing memimpin dengan kepemimpinan daerah, Heeh. kabupaten. Ya, nek provinsi ya provinsi, gubernur. Ngono lho. Jadi pemimpinnya di depan tuh sesuai dengan porsinya masing-masing. Pemimpin itu selalu di depan. Selalu di depan gitu loh. Nek nggon salat ibadah kae jenenge imam. Imam. Kae ning ngarep. Heeh. Sampean dadi kepala rumah tangga di depan mergo pemimpin. Ya. Ngono. Setiap pemimpin itu tempatnya pasti di paling depan. Nah, ini. Contoh wong salat, imam kae pasti di depan sendiri. Urung mesti. Lho kok
Aku iki anake kaji lho, Tuk. Anak kaji tapi jangan kurang berpengalaman kok. Lho, aku iki salat jamaah iku lino wong cedakku masjid. Pikir Cedak masjid tapi ora tau salat. Salat no rumah Lah jenengan mau dawuh pripun? Piye? Jenengan dawuh pripun? Pemimpin itu seperti Bapak Kepala Desa. Ya. Bapak Kepala Desa itu memimpin suatu Desa. desa pasti ada di depan. Ya, Oke. bener. Kasun Pak Kepala Dusun pasti ada di depan. Di depan. Jenengan paling patuladan mau Ya. salat menika yang paling di depan. Imam, Urung mesti. kok rong mesti to kowe tak kekrek lambemu lho. Ambakno aku pisan tau ning Mekah. Rumah sama. Oh ning Mekah mek kula anak-anak unta gitu. kowe ra nyepelekke lho. Ano? Lamane nyapa to ning kono ya padha wae dadak. Jelas nih Pak Kangko iki. Ha kono lak krungu yo an. Wis ning ngene aku. Nah. Ya wis ning kene ben rada Oke. cedak. Apa? Dereng mesti lek salat menika sing ning ngarep dhewe. Imam. Urung mesti. Lho kok Berarti jenengan ra tau nglayat. layat piye? Ya kerem no layat. Salat jenazah berarti ra tau jenengan. Salat jenazah ya tau. Sing ting mburi napa? Makmum, Makmum, Ngajengi makmum? imam. imam, Ngarepe imam. jenazah. Nah, sapa sing ngarep jenengan wae lak ngendikan sapa lek salat ki ning ngarep dhewe ki imam. Heeh. Nyatane lek salat jenazah nika ning ngarepe imam enek jenazahe. Ayo. Ayo. Ora Iya, tau nglayat jenengan berarti. Oh, bingung to, lap-lapan anduk to jenengan. Anu urusane dhewe aku gak melu-melu ki. ya kecuali. Oh, jenengan ora muni kecuali kok. Oh iya ya. Ayo. Oh, kalau Sampean ki kudu ada pembelaan to, Den. Pembelaan piye? Wong dipojokke kali. ora mojok nih, tapi saya berbicara realita, Bos. Intinya seperti apa? Loh, ya kuwi mau. Garis besare Garis besar iki ning ngarep dhewe iki ora mesti lek salat ki ngarep dhewe imam. Salat jenazah ki ning ngarep dheweke. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe jenazah. Kuwi nduduhne Gusti Allah kuwi sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Kuwi besok yen sowan marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate. loh edan iki. Mulane aja dadi wong nakal. Loh. Seto contonge iki lho. Kok aja dadi wong nakal. Loh iya no. Ya kekudangane iki aja nganti uwal saka gegayuane wong tuwa. Ya. Nggih to, Mas? Bener. Loh, Mas Kangko digudang karo Urung mesti lek wong nakal ki ora nyenengi wong lho. Acara bengi ki sukses ki ya gara-gara wong mendem-mendem ya iso lho. Lho iya lho. kowe kok ngerti? Lho ngerti no. Kowe ora apa ngerti sing masang terpal ki wong mendem-mendem ora kowe. Iso sukses kaya ngene iki. Iki lak nyenengi wong, iki ya pahala lho, Bos. Iya, iya. Iki sak grup apa malah mungsuhi aku to iki? Kamu kok sak grup lho iki. Lho iki Iya. berbicara realita ngomong apa eneke lho aku. Engkene nggon hal yang Mulane mana? aja ngomongne wong elek kowe. Loh, Enek wong apik iki mergo enek wong elek. Kowe lek ora enek wong elek iso dadi apik kowe. aku iso ngene iki? Iya. Mergo enek sing elek. Elek aku. Lah iya kuwi lho. Ya toh ini lah, ini Loh. tak kewangan. Tak omongi kowe. Iya nih. Enek sing dodol ya enek sing tuku. Dodol tok ora enek sing tuku ya bangkrut, kukut. Oh. Kowe ketok ganteng, mergo kowe jejer wong elek. Jajal kowe jejer karo sing luwih ganteng. Ketok elek raimu. Ki mau jane tas nyandung apa to, Mas? Wong mau yo ning mobil ra nek perkara lho Lah jane. iya. Kok njur munggah terus dadi masalah ki. Iki ndudune bahwasanya dusun kene iki dusun nun sewu. Ngene lho, Mas. Apa aja ngene? Aku tau ngene keturun kok. Maksudnya ki ngeten. Piyayi iki nek iso diajak beredukasi, dirangkul, dilungguhke. Apa rasa lunggul dhewe kabeh? Oh, mbok kira-kira lara, stroke. Maksudnya ki kabeh lak gumolong nyawiji, Ah. kekompakan, bergandeng tangan. Ki tujuannya apa itu loh. Nek wis ngerti ana wayang, aku ngerti. Sampe lak pilah-pilih to, kudu iso milah lan kudu iso milih lan ngono. Bener, bener. Lho Mas Kangko ki wong cerdas lho, ngopo dadak mbok warai? Mbok tuturi. Sing nuturi sapa? Iki ki adu pengalaman. Lho, lah saiki nek api elek, nak nun sewu, pangapunten Mas. Piye biasa? Kabeh ki lak wis ginaris to. Ana elek, ana apik lah. Iya apa ora? Ya, Lah terus saiki nek sampean nun pangapunten, Ah. sampean dhewe wae ora ngerti kok. Kok ngomong elek. Lah kowe apa ngerti? Sejatine kluthuk apa ngerti? iki no. Nah, kuwi awake kluthuk. Iki, Kuwi sirahe kluthuk. Ngono kok jare pemikiran tua to. iki, Lah kuwi ragane kluthuk. Ngono lho. iki. Nah, Aku muni. gak streaming Ayo. kok iki gak. Kowe muni aku manuke gluduk. Ah, ora aku sing muni lambemu iso. Mula nggih to, Mas. Heeh. Wong jati dirimu wae ora ngerti kok kowe lemu cuma ngol-congol ki lho. Kluthuk ki sing dicoba. Sing ndi? Nah, ora ngerti to kowe? Ndi? Ayo kowe kok kono.
Ah, mlaku ngono. Tuk, jog kluthuk. Apa? Lah iki lho. Iki jog kluthuk iki. Apa? Lah kuwi kluthuk. Masa mengene tok. Kowe ora mudheng kok mangsane. Bengi iki acarane tasyakuran. Nyapa tujuane kok wayangan, ngono lho. Budaya adat sing dijunjung karo Kanjeng Sunan Kalijaga, biyen siare ya lewat ini. Kaya sik urip-uripa biyen. Aku mbiyen nakal, Mas. Nakal, pangapunten. Kaya kancane. Ketoke nganti saiki jek nakal, Den. Wong nakal kuwi nek watesane. Enek watese ya. Bocah cilik ki sok kala kadang kita meneng ya nakal ya iso. Wates, Binangun sekarang. Kowe ora ngerti to? Tulaten Kanjeng Sunan Kalijaga. Bener. Nyuwun syafaate, hidayahe. Kowe ora ngerti. Mula aku mbiyen nakal nyapo, nganti kecekel polisi barang tak lakoni mbiyen. Oh iya iya. Mergane aku eling-eling kabeh menungso duwe lelakon. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Mbiyen aku main los, ngombe los. Ning sakniki begitu kula pun srawung kali Gus-gus ngaji. Nggih. Tawaduk tawakal manembang gandul sarunge yai. Ndek iki aku tak gandul lah kok sarunge melorot ra katokan ya ini. Contongmu lho. Kowe iki ora sembrono iki tenanan. Gandul sarung iki gandul ilmune. Ilmune, ngono lho. Iya iya iya. Mula sapa ngerti iso nular, ngono lho. Iya iya. Nular sapa? Loh, lah aku nyatane nggih to. Mbiyen laku nakal, insaf, duwe lelakon elek ditinggalke, nggawe meneh lelakon sing apik. Mula sapa ngerti dhewe iso nulat syafaate saka Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi apik, tirakat kuwi apik, ngono lho. Nggih mboten Gus. Biyen Sunan Kalijaga kuwi dadi Branda Lokajaya. Nah, kuwi lho. Branda sing ora enak iwake. Ning ketika mendapatkan syafaat, kuwi dadi wali yang luar biasa. Babat alas Wonokrama mbiyen nalika Ana karo ndasmu. Jayabaya. Wononarta. Heeh ya. Wononarta Sabda. Kowe iki mesti guyon kok. Ora Piye. Kula niku prosese ngeten niku, Mas. Proses. Loh, dapur bandene Sunan Kalijaga. Loh, piye to ki? Sunan Kalijaga kayak nyolong rampok didemne wong ra duwe-duwe. Nggih. Lha wong ki menang 2000 ndelik. Nek lak ibu-ibu mesake, bapak-bapak ya mesake. Ngene iki lenggah, ngene iki pampi apa? Ora kok ming nonton wayang. Ya delok wayang ngawur iki. Mosok linggo ngene iki ape ngenteni MBG ora mungkin ya. Piye to kowe iki? Ngene iki bapak ibu ngene iki lenggah pados hidayah. Ngriki niku nyuwun pangapunten. Piye Mas? Priyayine Islamik saestu, Mas. Nggih. Nyatanipun Kang Kakung songkok sedaya. Ibu-ibu jilbaban sedaya, masyaallah. Ngeten niki hidayahipun ageng. Barokahe gedhe. Kowe ngerti ra nek urunan nyambut gawe ning sawah panas ngentang-ngentang. Jur ngene iki golek seneng sewengi, Barokahe iki luar biasa. Kula tepuk tangan kagem masyarakat mriki. Pundi niki padha barokah. Mbok tampa ki dhuwit barokah. Masyarakat. Ora plak-plak empal doyo. Sengklar umpal brewok. Kowe ngawur, mula seneng kok ngene iki lho. Iya ya seneng. Mula nek golek nggon ngene iki angel. Pangapunten Mas. Nggih. Dusunipun menapa? Paldoyong. Paldoyong, tembunge paldoyong. Pal kuwi ngerti ora? PAL. Hurufe 3. PAL kuwi nek diwaca apa? Pal. Kok pal? P-ne kuwi apa? Apa? Lho. Diwerdekne ngono lho. P iki apa ngono lho. Mau ngarep kaya yak-yak. Kaya wong cerdas sing malah puwekok men to iki. Aku iki cerdas iki mek 10 menit tok baru ki pekok nih aku Mas. Oh, lah iki bandrole rego rong dicepot. Blok erano. Ngono kuwi. Anyar Eh tambah dipedhot. Kowe ajiro tenan iki kok. Ora ngising-ngisini Mas Kangko iki paling ora ki kok Solo lho, Surakarta, Diningrat lho. Kok iso ngene mbok pamerne Kemlinti kowe. Pak Kasun ben roh bintang dijoli. Mbah Lurah ki sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo, ora pilah-pilih. Lah kowe ming perkara iket lho. Bandrol ra mbok ilangi ngono kuwi. Kemlinti kowe. Dudune nek mampu. Iya. Aku isih sugih kok. Sugih kok kemlinti lho. Besok kowe bali kuwi sugih malah bingung. Lho, lah ngopo? Lah numpak apa iki tau. Lah terus? Mobil penak ya tau. Fortuner, HR-V. Nggih. Foxy. Ya.
Pajero. Terus Kabeh tau tak tumpaki. lah saiki. Begitu wis ngrasakne tiba mek ngono ae. Lah iya ngerti. Waleh aku. Lah kene. Saking walehe sik aku ngalor ngidul gandol truk aku. Kuwi jenenge yo nyitak kere kuwi kok iso. Wong kok iyak-iyan kono ngaturke pal kuwi apa Jajah? Ayo diwerdekne untuk menyemangati masyarakat guyub rukune. Siapa Kak kok? Ngono. Ibu-ibu lho lenggah. Ki do bayar 150 lho, Jok. Masa to, Pak? Heeh. 150 luar biasa. P menika saka tembung pinaringan. Pinaringan apa? Muga-muga warga masyarakat Riki Padoyong. Padoyong muga-muga pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala didohke bilahine cedhakke rezekine. Amin. Amin. Lah ya ra barokah niki. Menika saka tembung alhamdulillah. Sing penting awake tetep ngucapne alhamdulillah, diwehi rekoso ya alhamdulillah, diwehi urung duwe anak ya tetep alhamdulillah, diwehi apa wae tetep alhamdulillah. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepku yo ngene iki lho, wong ki ndang cak-cek ngomongke sing apik. Ah. Ngono. Iki jenenge ora bedak-bedake. Iya. Saling melengkapi dan Ya, menutupi. kalem-kalem. Malah aku ketok goblok mau anu iki lho, apa sih tak cepot malah. Ngono. El menika lancar. Muga-muga sak samunipun gelar ringgitan ing dalu menika nimbali Mas Kangko sing dadi dalange. Muga-muga diparingi lancar usahane, Amin. lancar rezekine. Amin ya ngono lho, tatas titis tetes. Ah. Ngono. Seneng kae lho sak dulur iso saling menutupi lah apik to. Doyong. Do menika dodone jembar. Alhamdulillah. Mbah Kasun, Mbah Lurah menika dodone jembar, Amin, amin. mempunyai jiwa yang sabar. Alhamdulillah. Insyaallah momong warga masyarakat Paldoyong, warga masyarakat ngriki sedaya pinaringan sabar. Wong sabar bakal subur, Amin. wong ora sabar cepat mlebu kubur. Alah ya Allah, astagfirullah. Nyampung aku rasa sampean. Kesuwen gentenan tak diendasmu. Sing terakhir Yong. Yong itu tegese apa? Yang menika mboyong. Boyong apa, Mas? Tegese mboyong pagelaran ringgit ing dalu menika saka Solo teka kene. Nggih. Muga-muga iki iso dadi hiburan, iso dadi panglipur warga masyarakate. Wong ki luwih becik seneng sak kabehe muga-muga senenge awake dhewe dibaleni senenge dipinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Seneng ki padha karo tenang ya Mas ya. Iya lho. Tapi luwih becik aja dadi wong seneng ning dadi wong tenang. Loh, kok saged? Mergo wong seneng urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Sik iki ku iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih Mas Kangko. Tenang karo seneng ki bedane nggon ngendi? Beda. Wong niku luwih becik dadi wong tenang daripada dadi wong seneng. Ah. Urung mesti lek wong seneng tenang, tapi lek wong tenang mesti seneng. Contone Mas. Contone wong karaoke neng kafe. Nggih. Karaoke nyanyi seneng, tapi atine ra tenang, wedi konangan bojone. Oh iya benar. Ya ora? Benar. Piye mboten? Masuk. Berarti seneng rong kariwan nek tenang. Tenang. Tapi lek wong tenang mesti seneng. Contohnya warga masyarakat Paldoyong menika tenang sedaya. Iya. Tegese tenang sedaya arepe tumindak apa wae, kuwi tenang lakoni tapi seneng atine. Alhamdulillah. Iya. Lho kuwi tenanan. Dadi serupa tak sama Tak ya. sama. Lampu niki Lampu ki sing darani lampu ki terus terang karo terang terus. kuwi beda. Oh, Terus terang karo terang terus ki beda. bedane Mas. Terus terang kuwi kejujuran, terang terus kuwi lampu. Niki lho Mas. Uyahe putih, gula putih, Ning- sabun putih. Ning ngurung mesti putih kuwi uyah, gula utawa sabun. Padha rasane. Nggih mboten? Iya Ya, bener. bener. Ngarep masjid karo masjid ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda neh. Omah ngarep kuwi tangga teparo, tapi lek ngarep Ngarep omah kuwi latar. Oh iya ya apik iki. Ya Teras, bener. teras, Bener. Teras. Piye kuwi mau omah ngarep karo Omah ngarep ngarep omah. karo ngarep omah kuwi Iya. ya beda. Heeh. Nek omah ngarep kuwi Omah tangga. ngarep kuwi tangga. Nek ngarep omah Kuwi latar. lho. Pekarangan. Iya. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Beda neh kuwi. Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi awake dhewe sepira gedene awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho beda ya. Beda neh. Nek nikah karo kawin? Beda. Lek Lek nikah kuwi mesti kuwi sik kuwi jelase lho. Jelaske sing penak. lek nikah kuwi mesti kuwi mau. Aku gak usah. Ora tegese dijelaske ning ana Jelas, benere ngono iya, lho. iya. Sing jelaske aja sampe nerak nggon jalur lek agama. nikah kuwi enek nikah siri. Nah, Kuwi ya sah tumraping agama, Oh. tapi lek kawin kuwi enek sing sok kala ngrusak tataning keluarga. nah. Kawin kebo. Lah. Kuwi kumpul kebo nikah kawin kebo.
Kowe yo ngawur kok iso. Mula kersanipun gayeng, Mas. Ah iya. Mbok bilih wonten renan penggalih Mbah Lurah. Loh, ade sik to. Oh, Kuwi lho. sakit toh? Nyanyi. Oke, siap-siap. Nyun kote, Mas, nyun kote. Lah saya lagi seneng-senenge nyanyi. Nggih, nggih. Nggih, kula ibat campur salin niki wau. Wis set nggih, Bude. Bude. Jan aku lek sing ning pos iki seneng ndelok ning kene malah kaya ngenteni bis Bagong ya kaya to. Kowe ngawur ngene iki ket sore leh golek nggon lho mangsamu. Kan bar magrib lho Mojo. Golek nggon ket sore, ngawur wae. Ora ngerti aku rene mau payoh. Jilbabe ya apik-apik ora kalah karo nggonmu. Kutha Lek sing wedok iki jilbabe apik-apik tapi lek sing lanang iki songkoke wis kaya buluk-buluk. Apa beda to wong lanang karo wong wedok iki? Beda lho Pak Kangko. Masa? Nggih lho. Bedane apa wong lanang karo Bedane iki wedok? wong lanang iki nun sewu. Lho, wong lanang iki tok ayu-ayu niki. lanang. Wong wedok. Matane kene iki wedok lanang rene. Bedane apa? Wong wedok iki tok ayu-ayu lek sing lanang ireng-ireng ngene. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Ayo. Sik dikenane lagi. Nggih. Dicetakne. Seorang suami berjuang. Ya, zaman sekarang itu sudah kelihatan bahwasanya wong wedok iki mesti ayu-ayu, lek wong lanang mesti ireng-ireng. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki ini demi kecantikan seorang istri. Tapi kadang-kadang seorang istri itu kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang suami. Kok iso iki lho? Lho ya. Wong lanang iki dolan ireng-ireng kaya ngene iki. Sing wedok ayu-ayu resik-resik. Perawatan ayu-ayu. Ketok putih-putih, ketok cantik-cantik. Jangan diteni, wong wedok iki jilbab mesti rolas. Tapi lek wong lanang songkok iki mek sitok tok. Yasinan yo sitok, tahlilan yo sitok, kumpulan RT yo sitok, ning dindinggon mesti sitok. Iki mergo ngirit demi kecantikan seorang istri. Mulane wong wedok saiki mesti ayu-ayu. Kadang-kadang ada pepatah dalam pantun itu yang saya ucapkan bahwasanya dolanan bowling kena beling, wong wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Wong wedok jilbabe rolas. Rolas, Pak. Ah. Tapi lek wong lanang sokoke siji. Tapi wong wedok kadang-kadang kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang lelaki, Pak. Terus. Wong lanang kaya ngono kuwi, Pak Kangko. Nyambut gawe isuk ning sawah ngantek sore. Kenek srengenge panase kaya ngono. Neng tengah sawah ngentang-ngentang. Nggih lho Pak Kangko. Ah. Kuwi demi kecantikan seorang istri, ngopeni wong wedok. Ah. Nggih mboten Pak Kangko. Betul. Delokan wong lanang iki. Kaya ngene iki lho, ireng-ireng kaya ngene. Matane malah ngelokke kancane. Ora ngelokne, tapi saya berbicara realita. Arep realita ritek wong wedok ya rekoso. Rekoso napa? Aku tangi turu lah dicepake kopi sing gak kopi sapa? Saya tuku kopi so. Wong wedok makare masak tok. Wong lanang ki tuku lho, Bos. Kadang-kadang lek tukone kopi gak banyu putih tok Masak arep mbok wee dhuwit apa cukup kowe? Apa ngerti nek regane gula mundak? Urusane wong wedok. Lho. Kok malah ora kepenak iki. Hidup lanang. Hidup itu. Halo, oke dhewe lho, Lon. Mbok-mbok ritek ra apa-apa. Kira Pak Kangko. Ha. Duluan Pak Kangko, duluan. Ngapa? Mbak Dwi, kita cantik sekarang. Iya. Cantik sekali. Mas Kangko rambutnya gondrong ora kau bersyukur kayak ngono kayak. Aku berjuang selama Nah, 1 malam untuk siapa? istri. Ngene iki melu ngene iki ora perkara nyinden. Bayarane senapa iki? Rumangsamu iki napa bayaran? Nata manajemen ngene iki enek kurange sapa sing nambeli nek ra wong wedok-wedok. Hidup wong wedok. Ora mungkin. Lah ora mungkin kurang. Kono wis ngitung. Lek ra tanggapane ra cukup, ora budal kuwi mesti. Budal lan ora wong wedok ya mumet. Arep kene ngenehi dhuwit 100, gedene 500 kon dadi saulan cukup, Mbak? Cukup mboten? Ora cukup. Ibu-ibu 100 seminggu cukup. Mula kudu awake dikudu merdeka, maju, hidup wedok. Gosok kowe ayo. Hidup lanang. Ayo. Hidup. Lah hidup. Oke, Lah hidup. kita nglakoni, Pak. Wah tenan. Lah hidup nyontene. Ya. Mangsane. Mangsane. Ora Iya, setok. wong Oh, lanang. ngono kowe le. Saiki acara apa ta iki? Iki pokoke hidup wong lanang. Mergo lek wong lanang rasa hidup, wong wedok cakeme elek. Kuwi kan. Mur klumbrak kunduk, rasa hidup. Lah, Ora iso hidup, sampean tanpa enek wong wedok sing menghidupan tekmu sapa? Aja sembrono sampean. sama-sama. Tanpa wong wedok, engko jam 5 isu hidup dhewe. Bener. Hidup lanang.
Ora angger jeblas contongmu wae. Jam 5 hidup dek kadang-kadang. Kula ki trenyo Mas Kangko. Apa? Rene diundang kok ngibun malah kowe mengundang mana ngono ki kepiye? Ora masalah iki adu argumentasi kok. Iya lho. Heeh. Ngundang mana? Ora apa-apa. Lah yo lara tatiku. Aku ki ibuku tak anggit bae senajan ta ora petuk. Ning kaya ibuku dhewe kaya mbahku dhewe. Kowe ki nun pangapunten Mas. Apa? Masya Allah. Iso dadi rong ya ampun apike kaya ngene. Biyen kuwi ning jero weteng sing nirakati mbokmu ya Mas. Iso dadi mata ngene iki ning jero weteng sing nirakati mbokmu. Iso dadi lambe ngene iki sing nirakati mbokmu. Lara lho cuk. Banter lho aku. Kok sia-sia karo wong wedok iki? Mangsamu. Iki garbane ibu ki dihormati. Lek ditetesi. Karo Alteko. Mangsamu, Pak, kula tak nembang Pak, gedik mawon. C, mangsamu ke lho. Lara ya. Nelongso. Ibu-ibu nelongso nganti ngelus dodong. Guyon Bu, nangis nyawa to nangis. Jenenge nangis. Ngono ki batin. To 50 ming dipaido kluduk. Ora sembrono ayo. Ben nuansane adem penggalihe masyarakat mriki. Oh no, cobi Mas Yoro. Plong ya, Pak. Alah. Arep muni umi kowe. Umi sapa? Oh iso. Lah lagune religi Umi. Arep muni umi. Umi Hafifah. Ayo. Pangapunten nggih Mas Kangko. Ya, oke. Pangapunten. Digawe adem masyarakate, men kabul dongane supaya tikus-tikus ora merajalela, tikus-tikus iso ilang saka ing padoyong. Kula yakin kok, Kyai ngriki niku penggalihe lunak. Seneng berbagi kebahagiaan. Mula nggih cinatet wonten dalilipun inama amalu biniat. Niat sing apik niki bakal dipun ridhoni kali Gusti Allah ingkang Arya Jagat. Ngoten. Kula digoleki nggon sing penak ngene iki. Ayo. Iya. Cobi Mas, kote Mas. Rei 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 rari rari ra rari ra rari rari ra. Bro nadamu apa bro? Ayo. Loh. Lah kok mek meneng tok iki lho. Lah wong padha-padha kerjane mek lolak-lolok iki. Lah lo maju. Kok iso dijak nembang kok iso. Suarane iki ditokke. Dadi seniman ki konsisten totalitas ngono lho. Piye? Ora. Nggih Mas nggih. Ya anu harus. Kula kedah pripun Mas Kangko? Lek Nang kembang, napase ditokne. nggih. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Nah ngono lho. Kancane nembang ya nembang, gawe swara nggih napas. Mas Loro. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Rei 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 rari rari ra rari rari ra rai ra rari rai ra. Sik, weh, jan daglane goblok. Lah jenengan wau dawuh sanjange napase kon ngetokne pun klotokne sik bakal kleru. Ngene lho maksud iki ora mung napas tok bengok. Ngono lho. Iki lak wis nembang. Nggih. Lah ketika iki nembang ya kudu disaut karo bengokmu kuwi lho. Gen sinkron. Nah, Wau jenengan sanjange napas kon ngetokne pun ya klotokne. napas diawak diringi karo vokal. Kula pripun? Bengok. Nggih. Padha iki. Oh, lah aku iso. Salah nek mesti tak Rei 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 rari rari ra. Oi! Rari rari ra ira ira rari rari ra. Oi! Rai rai ra. Oh! Angel ram iki wis cak Kok ora iso tanggap to? Lah wau dawuh jenengan wau kan napase kon ketokne pun klotokne. Kon bengok ya kula pun bengok. Pripun? Masalah neh. Maksudnya orang bengok kaya lamporno kowe ini improvisasimu iki lho keluarkan. Kula pripun? Improvisasi. Improvisasi.
Sak ora-orane iso imbang entarane kakak adik iki lho. Kula pripun? Improvisasi. Improv. Improv. Nggih. Nah, pemikiran. Yang saling mengisi ngono. Gumun Pak Kakon. Religi. Rarira rira ira ira rarira ira. Allahu Akbar. Re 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 rarira rira. Alhamdulillah. Rarira rira. Astagfirullahaladzim. Sik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iki jane lakon apa iki jane? Allahu Akbar. Oh iso. Improvisasi kok iso gawe ngono ki ngopo ki lho? Maksudnya ngene lho, Duk. Iki lak sing nyanyi lak cah loro. Lah, Nah, iya toh. Lah ketika kene nyanyi sauten. Kenapa lah? Ya. Beh, Jampun. Aku Ngono dadak diwarai dalang lho. Lah iya ngono dadak marahi lho. Lek iki nyanyi. Saut. Nah, Oke. ngono angel Ah, ra. ngoten. Di dagelan komputer iso tekan Jakarta Kalimantan, tekan Pangkalan Bun nganti meletek anu bledos korake kae, kelingan ora? Ora dong-dong. Kok nyaut. Saut. Oke. Ayo Mas, musik Mas. Ayo. Reri reri re. Reri reri re. Rari rari ra. Rai ra. Rari rari. Ah semprot. Piye to, Jan? Aku grieting. Kok iso dadak nyaut Ngene Ngene lho. kok nyaut. Ngono, Pak. Kok sik to? Kelaki enek sinergi to Lagi antarane. kula jeneng dawa pripun? Kok nyaut tak saut lho Pak Kakon. Ngene lho. Maksudnya disaut karo lambe ngono lho. Iki lak nembang to. Nggih. Lah ketika iki nembang, saut lambene Nyaute nggih napa? karo lambe. Lah ngono lho jelas ngono. Berarti lambemu karo lambene kritik iki dadi siji, dadi iso sinkron. Nah, ngono. Reri reri re. Reri reri re. Dadi siji. Rari rari ra. Rai rang. Rari rai ra. Re. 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 Hop. Wis bar Mas. Wis rasa nembang wis bar. Masa penyanyi kon cipokan ngene. Wis. Kowe anu ora masuk, kowe ora masuk. Ngene tak aneh. Sing ndi ayo. Kowe nek tak ajak nembang angel kowe. Gak masuk kriteria wis adoh. Oh, jare Kok nyaut lambe malah lambemu mbok kokopne ning nggonku. Emangnya aku mau jijik deh. Aku lek kambon ini lanang Sing ndi sulis karo anu ya Pucung ya. Kene. Kene dok. Ayo Sul. Nih. Allahumma sholli wa sallim ala ya Sayyidina wa maulana. Daimatan. Oke, stop. Alhamdulillah. Kuwi dekku lho, Mbak. Wis ora wis kayak bagianmu. Ndak mau aku sama Mas Bagianmu Kritik. kayak lho iwak celeng kayak lho. Tak jalan ngeruduk cengelmu. Aku Ini gak mau wae. sama itu jijik sumpah. Cici suwe Kowe ora ngerti. Tak saut lambemu oleh. Aja Mas Kanggo, Apa? dalu niki kula sowan piyayi mriki. Tindak sarimbit Bu Pak Klitik kali Bu Klitik. Lho iki lho. Insya Allah rezekine bakal kemricik. Keluarga harmonis ora tau lirak-lirik. Ya. Tepangaken menika Pak Klutuk kali Blukutuk. Wis ora penak ngarepe ora penak kok iso. Ngono. sayang. Dalam. Sayang. Yuh, rupane kayak takir ngono kok iso. Loh iya Mas. Ya, Dik, Dalam Mas. ngene sik. HP ku tak wehke rene wis sik, Dik. Iki anakmu apa ponakmu, Dik? Heh? Ponak aku iki Mas. Oh,
Lomo pancene. Muga sampean rezekine akeh ya Mas Nih, ya. Diparingi malih lho Nak. Ya le, kowe seneng wayang iki bocah iki nyenengke. Ya, ini. Sapa ngerti calon penanggap ya Mas. Wes alhamdulillah. Wes Sama le. dia nyumbang atau Mas? Nyumbang apa? Mangane bingung nyumbang. Wong ki Wong ngene iki. mangane ngenteni tanggane selamatan lho ta. Wong ki nek ora tau sedekah didelok saka rupane wae ketok, Nduk. Nggih Iki lho. Mas. Mula nek wong sedekah ki nun pangapunten. Masya Allah ning gone pasuryan ki bening, sehat lan modele ra tau sedekah ning njaluk sedekah. Mula lak raine kaya kotak amal to kuwi. Ngono. Apa ya sayang? Ngono. Ora tau nyumbang, ora tau sedekah, ora apa-apa. Sing penting Ya, awake ngene. sehat. Nggih. Ngono. Oh alah. Wong ki- Ki mau wis turu lho kaya digugah karo Ini mboke. wis ben. Ya le nggih jajan besok pagi. Ngene cacil kae. Cah Ndi, cilik sing urung sedaya kene? mriki sedaya Pak Bu, putrane Ya, monggo kene, mriki ya, kono. sedaya. Pak Sedaya Bu, mbahmu ki perwi. Duwite Oh, wis iya, lunas gedengenane ya kene. Jelek niat sedekah ki kudune wae sing all out Oh ngono iki lho sik Mas. bot. All out piye iki wae wis mepet kok. Wis ngopeni kok ngendi-endi. Kanggo. Ayo kono jajal. Kuwi ben diopeni bojone kuwi, Mas. Ya. Ora ngrasake. Sedekah ora, Nduk? Sedekah no Mas. Sedekah no Mas. Tenan ya. Iya senang. Utang 50 Mas Kang. Sedekah kok utang. Sedekah saka duwite dhewe asile Wong dhewe. iso sedekah aja pilih-pilih lho. Lho, ora Ora sah. cilik ora gedhe. Ora Aku yo mbok kira anu budhe sing sepuh dhewe niku budhe. Ndi Ora sah. ngene. Sing tuwek dhewe niku lho, budhe. Lah kuwi tuwek kabeh sak menembane kuwi. Iki lho sing arep dhewe. Oh alah. Lah, arepe nyalone lurah ngono kuwi biasa. Rasa sedekah. Aku pirang persen mesti tak gowo, Mas. Nyapo. Anu, Pak Kasun kok totalane keri lho, Pak. Ora dijol ya mrongos nang. Ade rasa sik ya. Kono, Gang, pilokmu sak piro? Nih, Nduk. Alhamdulillah. Iya. Lam tilam. Gini iki. Gini. Iki wis kena hak cipta lho sampean muni ngono kuwi. Apa iya? Oh, kuwi nek ra aku ora iso kuwi. Mergo isone mek kuwi tok. Nek ra aku ra iso mergo sing iso mek aku tok. Iya ngono. Anu ya, Dik. Napa, Mas? Dandang gula wae ya, Dik. Nggih. Iya, iya. Kono sampean, Dik. Kadang gula. Sing pripun Mas? Mas manut sampean. Sidase ya ora apa-apa. Iya. Pamit aku Ya kalau. kuwi. Pamintaku. Ayo minta Kula masing pamit. nembang Mas. Wis kabeh anyar kemelinti. Weh, wong ki nek ndudohke mriyayi mrabu. Ngagem keris, mrabu perwatekane ketok ladrang. Lho iki gayaman lho. Mrabu. Apa dagelan kok ora ragat. Loh. Sing ra ragat apa? Lah kok delok to. Bacane aku ora duwe kok. Ya usaha to le kok iso. Ya Ora beda. usaha. Ndekno kerise sampean ora sampean selempitne nang mburi to Mas. Ngarep nu cilik tok. Iki mek ceklane tok. Ayo. Jangan. Iki rangkane sak gon-gon iki. Ayo nang. Nembang nggih Mas, Iya. klitik. Iya diajeng karo aku. Iki coba. Pripatmu kok katon cumlorot mbok nehi apa, Nduk? Mergo aku seneng nyawang sampean Mas, iki mau telapukanku tak kei eyeshadow. Alhamdulillah. Ayumu natural tur ora tanpa hiasan. Nduk. Mas. Dinding kok kayak hiasan. Sabar ya. Sesuk mripatmu kayak banner. Hiasan. Iki ketok kelop-kelop ngono ya Mas. Kelop-kelop. Sadarana. Lah rene. Ndak, Nduk. Pasaran ini diobrak Satpol PP kiri pindah. Ya wae kek. Sabar lah.
sabar ya Mas. Tok meneng. Sing wedok kok ya doyan. Atau sing gelem karo aku juga iki kok. Mungkin biyen tak ndem isik kok iki. Cumloroting lampu ing bengi iki becik ora bisa madangi kaya tresnaku lan tresnamu dadi. Oh, Mas, sampean ngerti ora Mas bedane lampu karo sampean? Yen lampu kuwi bisa madangi ning kahanan bengi iki ning yen kowe bisa madangi tresnaku dadi. Oh, bener Mas. Saman roh lampu sayang. Ero Mas. Roh lampu. Ero. Nyapa lampu kok padang. Disumet. Ora mergo matamu melek. Kate Oh, biadab nana ku ya. Sing lanang ki. melek iso nyawang lampu, semono aku melek iso nyawang ayumu Cahayu. Oh, terima kasih Mas, I love you. I love you too baby. Baby ngepet po. Kok baby apa? Baby ngepot. Wah, dirangkul. Kowe rawani lek pengen neh kowe. Pasangan sejati sing mesra ki yo Ah, ngene iki ngopo? lho Mas. Aku ora perlu tak dudoke ning nggon forum ngene iki no. Wah, forum iki rapat piro kamu Lho iki rapat besar to ini, rapat budaya kok. Piye remangsamu? Asine ya wedi kowe. Lah nyapa wedi? Aku jajal nglakoni ngene bojomu mesti. Kowe kok gesine. Lambemu. Arep kuwi bojoku arep piye-piye nyapa? So, aku bebas kok. Kowe ning ndi kok tote bojomu. Tanggapan tote bojomu. Aku ngene iki budal dhewe bojo ning omah. Mergo bojoku karo Jito saiki kok. Oh bojone karo tanggane ra arep kowe. Ya Dik, kene. Apa ora kelingan nalika awake dhewe ning pantai ngliyep, Heeh, Mas. ning pantai Tambak tak ble-ble rambutmu ra kelingan po? Oh, neng kono to, Mas. Iya, sampean tak lenggahke ning nggone watu gedhe, njur tak kekep nggon pundakmu, njur tak lus-lus rikmamu, tak ble-ble rambutmu. Ble-ble rambut. Sampan kelingan ning Jolo Sutra ndek iki. Iya Mas. Pas aku mancing iwak ramangan, terus aku marani sampeyan. Iya, Mas. Tak ble-ble rambutmu eling ra? Eling Mas. Sayang, Mergo cinta sampean. duduk kae. Kenapa Mas? Aku ndelok korengmu wis mari poro karo. Masa sing wedok kok boro ndase po. Ha iki tumo tok tibake kok. Rina Wis karo iki ya. lan Oke, oke. Mas, Dalem. wetengku ki krasa perih ki kok apa ya luwe ya, Walah, Mas? Dik. Loromu loroku. Kok gek meteng. Masa sinden nek luwe nang. Ya, kene tak pundut nih. Tak pundut nih diajeng. Kene, pancen wong ki mbutuhke katresnan ora kudu kok nalika nome. Tuwane ya kudu direksa. Ya ta? Ya, kene. Tuwane. Sambelnya dikit aja. Oke. Mas, Apa? mbok aku ki yo Wis iki mesti gampang iri karo kaya tangga. tanggane ngono kuwi lho Mas. Ya ting. Nyapa? Yo aku ki yo luwe barang kok. Kowe iki Kat bener. Ngene sore gedhe ora ngene. mami. Wong iki dadi menungso ki aja gampang iri karo tanggane. Yo ora Sing- iri. luwe? Luwe lho Mas aku Kowe ki iki bener. Mas. Ya ting ning. Oke, men. Nah. Lu ya dulang. Jane bojone apa buta ngono apa piye iso? Kok iso dijikone sakmono ambane iki lho. Ora kok Baksone ra enek, tak jalukne bakso cilok iki. mangsane. Mas, aku haus, Mas. Haus. Walah pengen mimi to, Nduk. Alah, alah. Masya Allah, kene tak pundut nih. Bojone. Sik, Nduk. Alah. Menjaga stamina tubuh ki ya kudu gizi itu harus diperbaiki, Nduk. Tak mimi susu milku.
Alah seger, alhamdulillah. Apa? Nah. Mas. Aja galak-galak ngono kuwi. Lah kowe iki dulu-dulu anggere tonggone apa? Mas. Kae mimik susu. Apa? Kae mimik susu. Jaluk sithik aja. Gak. Gak golek dhewe. Aku masmu lho. Ora wis. Masmu lho. Mas yo mas ning urusan omah mas dhewe-dhewe ora kok ya. Lha to Mas. Wis. Susu Mas. Jaluk sithik ya? Ora wis. Iki wis Bojoku jaluk susu iki lho. Mah. Kowe iki mesti jaluk ngene giyeting kowe mesti ngono iki. Ana iki mik dek kowe. Mesti aku mesti kring. Datan kenggang sarambung welas. Lamun. Sampean grogi to, Mas. Kowe welaso karo aku ya, Dik. Lamun adoh caketing ati yen Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyo. Nggih. Coba kaya ngopo? Yen cedak. Piye to Mas? oh ekspresi. Oh alah tak pikir nek Kagum. suaraku elek. Masya Allah. Aku begitu ngrungokne suaramu kaget, atiku semak deg. Jebul kepenak Cahyo. Terah kena penyakit jantung. Suaraku penak ya Mas. Suaraku penak ya. Terusno diajeng. Tansah mulan. Suara mati. Kaget adikku itu. Oh. Kono nek kaget kaya ngono kuwi. Pindahane teng jledret kon ndi. Ya. Ojo mbok jotos ngene lho. Ora, mencolot sing penak, kaget lho ngono. Ayo. Mencolot lah kemak. Memang kok sampean parakne rono to Mas? Nyapa enggak diparakne rene ae? Ndak ingin tak parakne nggonmu malah rambut duk nih. Mbok ilik kitik ngene ya. Sida. Iso nyuwara, Pak ya. Iso kemek sida tok iki Mas. Bari 11 gak iso. Terus. Iku Yudar. Kemelinti. Iki sapa-sapa mbok eloni. Pak Minto barang meloni. Pak Cah. Cahmo. Melu Mas Cahyo, melu Mas Kangko. Jakun melu ora jakun? Melu. Kabeh mbok eloni kabeh. Ya ora konsisten. Aku ya aku melu sapa ya. Sida. Aku bawa tak tok. Kaya rampung. Malah kayak bawa ning mebel. Aja mbok seneni lho Mas. Lah kene bawa kono tak tok. Kuwi iki adikku lho. Lah Mas. ngajen adikmu lah muncul. Adikmu to iki. Adikku lho iki. Iki adikmu. Heeh. Sepurane ya le ya. Ini ganteng kok dibayang. Ini mangan ya iki. Asli senengane ya lanang. Sidane. Sida asih. Mulane salam aku saya deg-deg sera. Tujune kok ora sida. Oma sida malah ngendangi Pak Minto Darsono. Asih. Alhamdulillah ra sida. Aku iki tresno. Kowe iki dadi wong wedok iki. Lho contonge iki iso. Linggu wae kancane iki lho. Kono lho iso. Lah kok mapan lho ya. Wong pae sing linggu ning kene kok ora mapan. Sulis yo meneng ae. Lah penak lho. Walah. Bojomu yo kurang ajar. Piye? Piye? Bojomu Kowe muni piye? Penak. penak, Mas. Moga Pak, sinten sing ngrasake moga. Bojomu yo kurang ajar. Bareng tak linggul kok dekule. Aku mak pok. Kang Mas.
Dalem. Benjing jenengan kepengen kula masakne napa, Mas? Alah, Asih. Wis ora usah dadak rena-rena sing penting seger-segeran wae. Ngono ya. Iya, Seger-segeran. Mas. Aku tak aja. bening yo seneng Kayak jangan langsung prasi seneng. masak, kayak. Enggak ngomong kalau Mas. Bene. Sita Asih. tu Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi waaje Wah, luar biasa. situasi terus kau jajang begini nih minyak gue kira-kira iso ya Njajal, nek iso njajal. Ya. minyak minyak nih dirimu sih minyak aku gue tik dar aku iso aku bisa tau minyak kok biar Nek iso iku kudu nganti rampung, nganti gong, yo. ayo gue ikut ya Ya, ayo. Ora konsisten. Heeh. Kuwi kon nembang ra. Oh, dhek golek konsentrasine keterganggu. Piye to? Piye to, Jan? Piye tau Mas? Dhek konsentrasine aduh yo. Wes. Kuwi lho iket tamu kuwi lho sing apik to. Tangis sing ngisini ngono. Aku rasa. Nek anak toprak iki lho gua anak. Oh, kok sekelmi kok malah salaman. Ah, bojeke. Anake wong toprak ra iso iket-iketani piye. Lah. Nah, iki terus ditaleni tarik sret. Nah, Apik Mas. Malah kayak marmut. Terus no. Ya Gulang. piye to? Ya kene. Situasi pra ya. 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 Ah, iki dibatuke lagune sike. Nggih. Oh, ketika gong dilebokke dangdut. Dangdut. Derek. Ah, ninggal katresnan. Siap. Ah, mergo menghargai bawane. Siap. Nggih, nggih Mas, Mas Kangko. Mereka gi mangke wonten mamundhut saking Apa, Gus? Pak Kancil. Mangke mawon bar niki. Siap, siap. Aku kang saya. Aku kang setia satu wit biyen nganti saiki Mas Waris Sugiono ingkang wonten Surabaya. Menyimak Pak Kangko, matur nuwun. Beteng kapapan abar sumunar Andika panjenenganku. Pak Suroto, Tulung Klaten.
Aku njaluk karo Punjung karo Suli Seva nggo dangdut digarap liar kaya SGI Susu Gede Indonesia. Pas senes niku lho. Apa? Sekar Gadung Indonesia. Sekar Gadung Indonesia. Oh. Sik, kok bahasane kok liar. Goyang tipis-tipis Mas Ben. Goyang tipis-tipis heeh. Nganti tekan ngisor-ngisor ngono lho. Sampai Sok nonton. bawah. Nggih. Dadi lek joget ki nanti tekan ngisor-ngisor ngene lho. Iya. Maka musik siap. Nonanong, yuk. Mugianto berkahe Mas Joko bilang kenceng Madiun. Monggo Sugeng Hemirsani. Paiman Jayapura. Kedua tipung dangdut ya. Ya. Ojo lali palingku. Mas Jo. Larasipun dipun waos, Gus. Nggih, dari saya Pak Kancil. Saya minta lagu setunggal. Gubuk Asmara angka kalih lumengser dhumateng Kembang Rawe.
Tadi gubuk asmara dipasuke karo kembang rawe. Pas larasipun. Pas gongipun. Dipun dawuh sinten? Ah, Mbak Kori karo Bu Dwi Kurniawati. Nah, iki sing alirane senior-senior utawa kasepuhan. Ini. Oh, bar iki karek sing nom-nom kuwi. Oke, siap. Ayo Mbak, kene Mbak. Rek ayo rek, laku mlaku ning tujuan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa kene aku. Cak ayo cak, golek kandalan ayu. Menurut dari BMKG, Badan Meteorologi Geofisika kepiye Mas Pluto? Menurut BMKG. Oh, malah sing pinteri Mbak Dwi. Oh, kok ngoten? Iya. Karena cuaca kadang hujan, kadang Nggih, panas. Nggih. Antisipasi suasana, jagani udan terus sampai bledek kayak penakal petir. Wih. Wah, sunduk mentul ya kok iso mangsane. Pun nderek Mbak. Ya, ngerti. Nah, gembong napa langsung, Gus? Apa nih? Ah, kene to. Kuwi panganan ae. Aduh, kene. Ya men komplit dibawani. Wong bawane ya ngur cendak, Mas. Lah nggih. Tur gen krungu suarane Mbak Kori, ben krungu suarane Bu Dwi Kurniawati. Sing mbok menawa masyarakat wonten ing Binangun mriki sampun nate ngertos cilikane Bu Dwi Kurniawati. Menika nggih. Nggih, sinden cilik si SD saka Nyawangan Doko. Sing kulino nderek Pak Anom Surata, Pak Mantep dan lain sebagainya sekarang sudah menjelma menjadi seorang ibu rumah tangga. Menjelma. Wah. Lah iya. Awake seger nuki tegese anu Mas Kluduk Mas Pitik. Bu Dwi awake seger nuki tegese tentrem atine, ayem atine. Kula kadang ngeten iki. Wong lanang bijaksana ngene iki lho. Ngopo? Arepe muni lemu ya ora wani, akhire seger. Seger ki ngerti artine ora? Napa, Bos? Seger don. Kowe iki ra iso lho Mas. Nyembadani wong wedok mboten saged lho. Iya. Wong wedok ki nek ngeten iki pangapunten nggih Gus. Piye? Ngene iki jenenge garwane dalang sing iso mengatur manajemen ngene iki. Delok ndudoke leh tanggapan garwane ngasta kalunge gedhe, gelange yo ngrempyong, suwenge yo gedhe. Ki ndudoke investasi. Dalang, bojone dalang kalung sak mono iki nek apane. Lho pripun? Bojoku ya, bojone dagelan. Nggih. Kalung sak pelek. Kek ki lakon apa neh ki. Bojoku ngantek sambat sak ulan gawe iki bungkuk Mas, kabotan. Kalung ki sak pelek. Sak pelek. Masyaallah. Dadi Gelang. Gelangnya Mbak Dwi mek sakmene ta. Nggih. Bojoku iki gelang ya, ngantek kok kene. Lho, kolongan Mas. Ngantek kolongan kiwa nengeni bek. Masyaallah. Ali-ali ngantek Cincin. Ali-ali ngantek ketekan driji Mas. Nggih. Tangan sikil ngantek bingung, ngantek drijine tanggane diwali-ali. Suweng ki. Suwenge ngantek ketekan bolongan. Lho, lah kayak iki kabeh nggone anggon-anggon sing urung dinggone ngendi? Untu tak kok Mas. Lho. Untu tak kon merotoli ganti Mas kabeh. Loh, lah sing suweng mbok kon ngedoli kabeh mbok dadekne untu Mas. Iya. Lah ngopo? Antisipasi no. Wong wis suweng enek, gelang Saiki enek. kejahatan di mana-mana. Aku mikir akhirnya kok timbang suwengku dijambret. Akhirnya gelang dibrodol. Nggih. Akhirnya tak tukone untu Mas. Untuk aman. Lah sebabnya Mas. Loh, ning berita kriminal kan lho. Apa enek? Apa jenenge rampok ngowok-ngowok cangkem, gak enek. Ya nek kok kene iso ya. Nek Nek kok untu gak cangkem enek. angel. Iya. Itu Mbak Dwi ya. Mbak Dwi. Nggih, dalem. Ya wis. Aku arep iki ya, Kori ya. Toke wae. Ayo. Bawa kan. Ya nyingkar nyingkur. Ya gubuk asmara ki pamundhut saka Pak Kancil nyolong timun ki kudu njaluk dibawani. Iki. Ya mergo iki master sinden. Nggih. Suarane apik kabeh. Itu aja Mbak Dwi. Tuwekan ngoten to. Master. Ya tuwek lawan master. Senior. Tuwekan. Dedengkot. Ya, Ibu, istriku cantiknya Indonesia. Ayo. Ya sang arepe wong akeh ngono kuwi. Nyingkar nyingkur. Ayo kaya ngono lho suarane. Suarane becik, suarane apik, ning etikane juga bagus. Ben isuk nyepaki kopi, monggo Mas dipun unjuk. Saestu.
Aku mangan iki siapi segone ora ngalih saka kono nek aku rung mangan rung rampung. Niki lho Mas, Mas. Karo aku ki basa mlithit nek pas enek dayoh tok. Ya Piai Ngono kok sugih. Piye? Piai Putri ki kudu bekti karo Piai Kakung, Mas. Ngono kok jarene wong sugih. Ngopo? Wong iki wong lanang kudu mulakne wong wedok. Aku iki bojoku ora tau masak. Lah terus, GrabFood. GrabFood ki COD lho. Enggak, balenan apa? GrabFood. contong kaya jeding ngono ta. Kaya GrabFood nganu barang. iki pincuke sambel pecel. GrabFood ngono lho. Pesen bojoku iki. Weh. Mangan apa Mas? Pecel. Wes GrabFood. Oh, apa-apa COD ya? COD kabeh. Loh, lah dek iki COD malah betul ning rumah sakit no pesen cak kangkung to, Mas. Lah kok malah Lah bojone iki lak gawe Cak kangkung. bojone untune dikawat nika. Dibel-bel. Bekel. Heeh. Lah kok GrabFood pesen cak kangkung. Cak kangkung. Malah nggawa ning rumah sakit. ya piye wong kangkung ra dimamah lho kewer-kewer kecatol kawate. Malah kaya rambanan. Bangsane. Sampean Rik, Kori. Iya. Wah, Wiwitane nyingkar nyingkur Suaramu khas. Coba. lingsem yen kemutan. Ya. Mas, Nanan. Mas Glidi, dalem. garwane jenengan nggih bekti to? Bekti, Mbak. Bojo ki walus to, Mbak. Mosok to? Wah, nek isuk ngoten niku bojo kula lak Kyai Jawa Tengah to. Masa? Angger nggih, waduh Mas sampun wungu. Menika daharenipun sampun cemawis. Monggo katuran dahar. Loh, bojo kula niku halus, Pak. Nggih. Kyai turunan abdi dalem nggih. Wah, darah biru ya. Oke. Darah biru pucet ora tau mangan. Kowe ramah itu. Nggon kuwi keluarga-keluarga dhuwur kok iso. Dhuwur sampe bledek bosok kowe. Mangsamu. Nyepelne aku iki keluarga RM. Apa kuwi? Terah Ngayogyakarta. Wah, Raden Mas. Rasaan menungso kula iki. Bojo kasare mbok pamerne. Penak. Piye jajan? Heeh. Lingsem. Ya. Lelampahan kang wuri Nanong. Yuk, kok nggih? tresna tulus nadyan ningku bekas mara Yo. Digarap rong irama. Tayub sik lagi ndangdut. Yo. Siap, ya. Buka celuk, monggo. Bu Dwi. oh nggih Ele pengendangi Mas Kasih Haryono. Wah, Mas. Nah, luar biasa mbak awake. Jek cilik kaya ngono ning keplakane mbrebeki kuping. Wah, tenan iki Dewi ngeplak kancane ya bablas. Nah, yo, monggo. Yen li yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak ngerang nang sakak kebak tulisan warna abang andai
Gubuk kain panawati wiwit biyen ora kali gubuk kain ketak Masun dangdut kembang rawe bolo. Aku kowe dadi karma. Ah. Mas Tulus sekarang sugeng mirsani. Caritane wong seneng tunggal bali. Ya yo ya yo. Wiwitane lunga jejer saben dirane. Oh ya. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Halo. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Ora kena gusembrono Nora becek kanggo ping para wanita Kebangi rame iku paribasane Ini barame kuwe becek tak tinggalne Oh. Loh, kita Kyai sepuh nggih nutut, Hah? lari nem-nem nggih kecakup. Ya. Ngoten. Ya, sing telu ya sinene sing Siap. bocah-bocah ingusan iki. Pak jenengan wong yo Disupati musik Mas Soro yo. Ah, bertiga.